Kang, ini ki sampean iso dadi kaya wong sukses ini ki kayak umur 15 tahun ini apa Kang kuncine Kang sampean iki Kang? Kok dadi petani lahane ombo hektaran ini ki piye Kang ceritane awit-awitane Kang? Anu Kang, sini kudune lek kerja sing tenanan, kerja keras. Baru kuwi nyalangi duit, Ngurangi anu LC ini kada dikurangi ya. oh, sing menjalur neng sing hiburan Malam. ngono ki terus dikurangi. Berarti sampean biyen wis pernah neng jadi pelaku di dunia malam apa enggak Kang? Wes makane kuwi aku iso crita ngene iki. Saiki mulai lahane hektaran ini Kang ya. Wis alhamdulillah iki Ini sekitar kene iki wis ana ya ana 2 hektar setengah. omsetnya apa Kang iki? Omsetnya piro Kang sasi dengan tambah tanduran iki? Tanduran apa Kang iki? Iki jenenge katu iki. Iki nggih bancane susune wong wedok-wedok sing tas bayi ngono ae. Nah, ngono ae. Iki lek bojone tas bayi iso DM iki. Iso DM iki tandurane iki. Jenenge apa Kang tandurane? Katu. Katu nang nggih bancakne susu iki. Bancane susu sing wong tas lahiran ngono. Sing daripada tuku susu larang-larang kayak pas bojone pas keadaane nganggur kaya aku ngene iki. Mending ditukokne ngene iki bojone sing wedok. Dumbene ngene iki. Nek susune bojone akeh. Dadi kan nek tukah kan Heeh, lek anake turah lek ngemik iso bapake bala bala. ame ngono to. Sekarang ngene Kus. Sampeyan saya umur 15 tahun Kang ya. 17 kan iki. 17 tahun. Saya kira ngene lho Cang. 17 tahun ngelola pertanian hektaran iki enak lek rong hektar ya kita. Rong hektar kunjul lagi. Rong hektar setengah ya. Iki tandukan apa Kang iki? Iki apokat iki. Nah, iki apokat anu. Ini apokat Marcos. Nah, iki tenan iki lek wah gedine sak helm proyek wae. Tenan iki. Saya umure alah tahun. Sak susune LC paling enggak ya gede deh. Oh, tapi yo kuwi mlengku. Dadi wong sukses aja sok urut gon sing dia malam juga ngono kuwi. Wes sing kok calengi malah katut, gedut entek. Rasto dadi wong sukses iki Maria. Niki ora ngedipne negara ngene iki Mariam dhek usaha dhewe urip dhewe mandiri dhewe Nak ngono ngene iki sak wayah